Alhamdulillah dino iki dino Minggu ya pemirsa, tanggal 1 Juni 2020. Iki aku acara pamit bodo besar pemirsa. Bodo besar guys, ya Allah. Ini mau pulang kampung kita. Iki sebar merantau pemirsa. Aku iki merantau lho ya ceritane. Merantau wis wayahe bodo besar, ayo mulai lah ya. Gimana? Wis matur suwun Nak, pokoknya sekali lagi, pokoknya berulang-ulang saya ucapkan terima kasih untuk semuanya, untuk keluarga Mae itu sama-sama untuk keluarga anak ibu nang umpamane kurang aja baru sepuluh yang pada ini yang nom pokoknya panggonane kleru Bu, pokoknya sepurane sing kathah sampai suka sakit dan iso ngomong putune ngantek nini akan kangen amin Mak ya ngantek apa ono kae kakek-kakek ninen-ninen bisa jadi buyut tangga nek buyut niku levelnya pun kak sak bayi ngoten niku level pinara. Mungkin panjang umur sing berkah niku pemirsa. Pokoknya matur nuwun sing maringi doa Mae yang selalu setia. Nggih. Gawakno nek wis ya Allah iku Mbak. Niki kuban teles, Bu. Teles dikumpulah tuh. Ya Allah, tonton. Wis ya wis ya nduk Mak matur nuwun nggih Mak. Nggih Mak, terima kasih Mak. Sehat selalu nggih Mak. Wis dino yang terbaik. Nggih, sehat selalu nggih. Wis nduk, sesek nduk. Alhamdulillah, wis nyampe omah ta. Langsung kini pertama kali iki lho. Buka lawange. Wes dang laran-laran sik. Nah, alhamdulillah. Wes. Dadi cah. Oh, wes rapi ngene pemirsa, alhamdulillah. Ditambahi kanal ngene pemirsa jadi lebih apa ya nek ngarani? Tambahi kanal dadine lebih kuat. Gitu. Kok karek noto sing sekirane gak dinggo wis di anu. Panggonane saisan ning kono pemirsa. Halo dapurku sing wis beberapa hari, beberapa minggu tak tinggal. Matur suwun ya Mak Jal. Intan langsung cus anu. Langsung cus ngerjakno kumban. Nggih. Ning ndi Tan? Langsung ning ndi Nduk Mang Intan? Rene. Ya Allah, langsung botol sing digoleki. Botol pemirsa. Lah iki botol ning kene kabeh, Nduk. Botol kulkas. Lah iki ning kene kabeh. Apa, Nduk? Ning ngarep gone bayi. Botol kulkas aman, ora nek ilang. Wes sampe ndang ngurusi kumban? Ndang goleki anu ning ndi? Aku tak tiliki bayi nggih pemirsa. Padha ning omah ngarep, Nduk, ning gone bayi. Iya, ayo. Gak apa-apa, Nduk. Aku tak golek sandal ya, Nduk ya. Niki kula pendeke. Oh, iki enek-enek. Sampean loro lho sandal kuwi lho. Enak. Wis soalnya sandal sekit-sekit. Enak niki, sandal kesehatan lho, guys. Intan wis bingung mbek Intan wis bingung kumban pemirsa. Wis beno. Bu sudah sampai rumah. Alhamdulillah. Malam
Mbak iki punya Bunda. Nggih. Jemurane Bunda. Cuciane. Halo. Assalamualaikum. Halo. Sek, Bunda Dewi gak kudungan. Aja, Dek Dewi gak kudungan. Indah gak kudungan, Dek. Sek. Padha dicoplok kudungan. Saya nyotengin tangannya. Intan masih bingung Mbak. Kono lho kan. Kono lho, kono. Lah iku cek longgar ya kan. Nah, Rasa bingung ta? Sekali kok kene. Sekali kok kene. Anakno ya. Iya. Allah, Mbak. Sandalnya hilang kabeh, bukan hilang, disilek kono. Wis ngobrol-ngobrol sik pemirsa bayi Bunda Dewi Indah lagi gak wis nyetengin tanah Mbak. Dik mau dong Mbak anggitin makpah kan ben ning kono. Apa sore kan pamane wis garing kan otomatis kan nganggo Grab kan gak apa-apa to Mbak. Di Grab. Mbak, Boleh. aku mepe kumban sik. Mepe kumban. Makjah kon mriki ya, Bu? Makjah. Ajeng juga arisan. Oh, dibayari Makjah. Popong iki, Mbak. niku Popong gendong. Anak sih gak kudulan ra. Udah Bunda Dewi karo Indah. teng mriko. Kok nek sing bayi. Oh. Pon kudungan. Iya wis pusing gak foto. Nggih. Nyoteng ke Ibu. Oh, Intan neng. Sing iki pemirsa tak ada ning omah. Alhamdulillah Intan sumbah-umbah ki. Ibu ampun capek-capek lho nggih. Iki kok paling Makjah tak telepon ben juga duit arisan. Guys, mbok tinggal HP ini. Upload Iya sempat ditirepi wae. di unboxing. Kok dilanjut Nggih. Cus. Intan ya. Cerkepe mbok. Mbak Indah manggo kenapa ora iso garing blas? Wis gak apa-apa kok lak garing. Ora garing saiki garing sesuk ya, Mbak ya. Iki nek anu ya ora panas sih ten, mendung-mendung tapi rodok panas. Muga-muga gak udan ya ten. Cus. Cus dulu. Wes atine seneng. Kasih ya Mak ya. Tadi aku wis komunikasi sama Mbak Allah minta tolong iku apa bungkusane untuk dulure sampeyan sing ning Roto. Aku ora iso melok ngetero, ora disoteng gak apa-apa. Wis aku pokoknya tak pasrahno sampeyan. Wis konfirmasi sama Mbak Allah kuwi untuk paketane yang masih iku lho. Iki lho pemirsa tak ceritani. Aku ki wis seneng Makjah. Aku ki matur nuwun ya Mak, pake sampeyan gawekno wedang. Iki Mak pake ning gone anu presek kesel lah Pak. Jane gone pas Pandi to, tapi sijen Mas Pandi, Mas aku tak leren minggu soke ya, wis gak opo lek. Aku tak berbincang-bincang dulu sama Makjah nih pemirsa. Yes. Iya, ngitung duit. Ini loh, masih 3. Iya. Jadi kok hari Senin Selasa ya gitu aku pengen ngisahi iki lho ngisahi. Ya sik ngisahi ngono ya. Aku sing ngomah. Lah ya maksudnya kan aku terah ngenteni jenengan. Sesuk sampean ndang makarya sik Ya. kudu dicari Selasa sampean wis selo. Engko lagi ya. Wis ketok putih. Iki sing tinggo isah-isah pemirsa ning pojokan kene. Iki tujuane Pak Silo ki ben ora dideki sik soal kene ijek teles. Dikek iki. Cara mono peringatan ini masih resah. Lho iki nek nggo isah-isah pemirsa. Iya, Mak. Banyu AC. Iya, wis. Nek isah-isah pemirsa ning iya, Mak. Bener nek kene ya, Mak. Wis karek gua isin gak ganggu-ganggu, terus ditata Makjah. Insya Allah Selasa, soalnya hari Senin Makjah mau masak dulu teng dalemnya bucarku kan. Senengnya Mak langsung banyu Mak. Atine senengnya Mak. Oh iya Mak, ditambahi keramik.
Ini masih gondal-gandul sementara nggih pemirsa, nanti didandani lagi, beresi lagi. Ini peralatan perang ini pasti. Sama nung masak apa, Mak? Aku gak masak Mbak abang-abangan, kok masak mie ya. Anget-anget ngono ya, Mak. Ora rewel. Iya. Ki mang ya tumbas bothok Mak aku. Tumbas bothok, wintan, kok terus karek. Halo, Ripion. Mbak Indah, Mak. Sehat. Mbak Indah. Nah, ini langsung telepon aku. Langsung tak Langsung telepon. ngadarane ditelepon nih. Lah iya, ngono. Bu wis alhamdulillah, benjing mak ceh ajeng masak ngene Bu Carik, terus saya sagete melih insyaallah dinten Selasa. Tapi Papa Silo kalih Den Mas Bagus Ngarso, Mas Dian insyaallah benjing hadir. Niki nggih isah-isah Mbah Yi wis hadir. ini kayak istrikan kono bayang Niki jenengan Gus Sare ning kene. Nek majah masak, niku teng mriku masak. Lho. ngono kono tatakan kono Diduno Bu, sebelah kono Bu, wadah. Mbah Yi, pokoke mengke pawone Intan mriku sedaya resik mboten enten apa-apane, jembar kono. pokoknya kayak nek Mboten enten. dapur bersih ini dapur Ini dapur biasa. dapur bersih pokoknya tak dulu pokok. Terima kasih nggih Mbah Yi, jenengan sing nganuni Bos rokok. kedua. Bos kedua. Iki sekretaris. Sekretaris. Halo. Wes berpelukan korong Mbah Yi. Satu Mbak Dewi. Sekretaris Siji Mbak Dewi. wis sing pinginane melaporkan Mbak semene entek. Ngono, terus akhirnya Mak Jah minta nomere. Iki bos kedua. Bos kedua. Bos satu, bos kedua, sekretaris satu. Alis ini kena sama ya? Alis. Oh. Masa aku nek kena aku tak emang anakku. Lah kan pokoknya Bu anggere aku ora rene langsung kok cara parep. Wis tak dari lah. Serong kesehatan aja. Oke, oke. Iya. Gak apa-apa serong. Oke. Ya Allah Bu ya. Ampun. Dan luas lah. Jadi luas Mbah Yi, alhamdulillah Mbah Yi. Tengah ini tambahin aja. Nggih niki lho kula nggih. Iya. Wah, dadi jos, dadi mboten mleyot Mbah Yi. Lho. Kalau sana dari beberapa diantari gak kene kleyok. Nggih nggih nggih. Ngono. Idene Pak Silo Bu niki. Terus itu nek ada ide ada. Lah niki kan arsitek ya Bu. Lah iki bos kedua. Mbak Dewi sing sekretaris satu, aku sing kedua. Aku nek apa-apa izin Mbak Dewi. Mak, Pak wis entuk kayu porong Mak sing tinggal lawang. Kuwi jenenge kayu sing Pak Mandra kae, Mbak. Oh, iya. Iya. Kayu-kayu sing gak kanggo kok diresiki, diobongi ae sing cek kanggo sing kantil-kantil. Ibu ya. Oke. Sik. Pak Kowo ngidul sing elek-elek. Lah, kuwi dek sampean iso dadi dhuwur apik mbok apakno kuwi kono. Ya Pak Silo Sing gede. Niki. pasir luwes iki Pasar iki kan luwes. Oh, Timbang gak kono mbok bocah. Kan pasirnya ketek. Iki Apa kan pasirnya, Mbak? Udah nama gak embet sikilem gak nyemak-nyemak. Berarti karek numbas no paping. Terus pertama ya digekno pemean sih emang Intan. Intan kan cinta sama aku Mbak lah. Omongan lu termes tapi iki dindekin iki gak embet kaya rumah biasa. Geng. Ayo dicoba. Udah dikit ki so apa sih Mbak nih? Mbak Joko Kak banyak itu. Lah. Wih, iya. Mbak Jono. Iya, Berarti sesuai harga, Mbak. iya sesuai harga. Ada harga. Enek rego, enek rupa. Ya, enak ya. Oh, karo Mbah Toyo Bu kae. Sing kene iki wis Iya, Mak. sing elek-elek. Wis ge enek. Oke. Kene somah kaya omah anu kaya omah ngono ku apartemen. Apartemen jere Mak. Enak ini Enak. anda. Kinara pulang, ikut tante Pak. Nduk, maaf ya. Ketake kuwi kaya klambine Mbah Yi, Nduk. Ketake ya? Aduh. Dadah. Bubu apa melek? Walah, Nduk. Iya. Walah, bubuk Cak. Bubuk, Nduk. Bubuk. Hati-hati. Ya wis ndang mlebu. Pulang dulu Kinara Tan ya. Besok ini ya Mbak Indah ya. Ya hati-hati ya Dek ya. Makasih. Iya Bu. Piye iki? Mbak Indah sesuk neneh ya. Iya.
Makasih ya, Bu. Makasih. Iya, Nduk ya. Sik wonge ape mlebu. Makasih ya, Nduk ya. Iya. Lho lagi naran di? Oh, wes mlebu. Ya, hati-hati. Nggih, hati-hati gak ketok. Hati-hati. Hati-hati mau balik pemirsa, mau gawe syutingan opo? Halo, wet apa iki jenenge? Wet godhong kelor. Alhamdulillah pemirsa. Wis bar mandi terus maem. Bola segone iki sak wiprit tapi sayure sing gungira kaprak. Enak ki jamane iki dikeki Mbah Dasi yo. Iya, kakake Mbah Dasi. Arep ewoh sunat putune, Nduk, putune. Mas Panji ape sunat. Mas yo isih Ibu susu apa dikongkon rana, Dek? Mas yo piye yo? Nek ning Jawa itu Mas yo bocahe kan karo Intan umurane yo lebih tuaan kita, tapi kan pernae kan yo nek nyerok sithik-sithik. Pernae tuwa kono. Yo cilik yo tetep diundang Mas. Putrane neh cilik TK yo diundang Mbak Dita. Mas yo gede Intan. Karena pernae. Dek Dita, Mbak Dita nyeluk Intan yo Dek Intan ngono. Pernae soalnya kan iku putrane Mbak Yune Mbah Yi. Iya, betul. Mbah Yi ki paling ruju dhewe. Iya. Sayur tewel pemirsa karo apa jenenge iwak tahu isi. Mang iwake mbok taruh ndi? Iwake, Pak Pitik. Tak ngomong Mbak Dewi. Oh, mbok kasihno Mbak Dewi. Bunda Dewi toh. Bunda. Terus dapat ini juga loh pemirsa. Iya, nanti sore tamam. Boleh dapat roti lah kok wis protol. Iya, Mang, tak tahan sithik nih. Oh, berarti tadi sing protolno Inten. Alhamdulillah, ini jam menunjukkan pukul sore. Jam 3 kurang 20 iki pemirsa. Jam 3 kurang 20. Nyampe suasana wis, Nduk. Aku sampai kangen. Dek mana? Pas mulai mang ibu mang nasi lemes terus ambek botok saiki. Lah kok bunyi gak mana? Mbah karek engko nek urung kudu ya urung. Wong perute jek ibu gawe kuwi lho, apa jenenge sarang walet sing dari Mas Dimas. Lagi tak kom, kok nek wis empuk terus karek ditem sedilok. Nah, Dikukus sedelok terus engko minumnya dikeki apa kuwi jenenge jahe mbek gula batu nek pas arep diminum. Dilokno ngukus nek Ibu. Tak kukus. enak jangan Mbah Desi. Alhamdulillah. Tak kom tenan kok, Nduk. Sik pemirsa tak ijek. Ora nang kene ndi? Iki walete iki pemirsa. Terus iki sing tak kom. Takum dulu, nanti terus dikukus, dikasih gula batu sama jahe. Ibu ilang ning ndi lho kok. Iya. Ya mulai yo kok kono to, Nduk, mosok langsung kok kono. Ngisor kursi. Wis baratus pemirsa ngene mah. Wis bar mam baratus selesai. Ngewangi nyandak-nyandak sapu. Apa kuwi ngisor krosok-krosok kuwi? Nyapu, guys. Ben omahe resik kuwi kok apa jenenge? Ngarep kuwi apa to, Nduk? Keset. Iki lho kene wis porong. Saya minta tolong sik gorene sebentar. Bisa Ibu nyapu. Kelewatan, Bu. Ibu nyapu bisa. Insya Allah ya bisa, nyapu ya enteng kok. Nanti sabaran aku. Ora gak nega gak nek tak tuturi sabun. Iki lho, Nduk, kreseke ceblok. Kacar. Kresek.
Nah, kacar-kacar. Apa kae? Duh. Apa ta? Lah iki sandale terus ditoto terus lagi disapu. Kuwi mang lape wis eneng kok rong tondok tak cukokno lap ya. Nggo meja, Dok. Tak cukokno lap ning ndi lape? Oh, iki nang kene. Sik pemirsa lape nek iki. Mek ngetem sarang walet niki lho pemirsa. Ya lho, Dok. Minta tolong ya. Iya. Duh, ya juga. Tolong dilapi mejanya. Alhamdulillah, terima kasih ya Allah atas nikmat sehat. Lah, sing jenenge Fatan pemirsa, bocah cilik sik ndi yo? Fatan. Iya, putrane Pak Mul sing ngontrak nggone Mbak Nur. Kuwi kemarin yo bar operasi usus buntutan. Aku diceritani Mak Jah karena apa? Dia itu maaf ya, bukannya menjelek-jelekan brand gitu. Apa? Dia itu nggak mau maem nasi, Dok. Maemnya selalu mie instan. Selalu mie instan dan minumnya itu minuman saset ngono. Terus akhirnya perutnya yo sakit koyo ibu kemarin terus diperiksa no ya Nduk yo. Diperiksa no terus dioperasi. Ijek cilik Nduk ijek SD. Wis muga-muga ya ndang paringi sembuh untuk Apa koncone selaga? Yo kakak kelasnya mungkin untuk kita semua yang masih diberi nikmat sehat selalu dijaga nggih kesehatane, mugi-mugi paringi sehat terus. Ben iso ngomong anak putu nggih pemirsa. Intan wis lila lan legowo pemirsa. Dorone diopeni Mak Jah sak kandange digowo ning omahe Mak Jah. Insyaallah nek wis kapan-kapan insyaallah tak jake rono. Jagung barang tak kon nggowo. Apa leh benek lontangan iki. Mbah. Engko toto ning kene lho, Nduk kan. So anak istri toto diresiki. Pandanku urip ora ya? Pandan. Halo Pandan. Alhamdulillah urip. Pandan kok panda. Aku muni pandan kok urip kok pandane. Nggih pun pemirsa, demikian nggih kula tutupno sing kono, Nduk. Tulung, Nduk. Demikian nggih pemirsa konten sore ini. Tunggu tindakan yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga sen sakit yang paringi sembuh, untuk pejuang garis dua semoga Allah segera memberikan momongan yang salih dan salihah ya pemirsa. Seumpama ada salah kata kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus